Sugeng dalu sedaya mawon. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon nggih kula remen sanget-sanget sowan mriki sugeng dalu Pak Seno. Iya. Wah, kula remen banget Pak Seno. Saged sowan mriki. Kok kejaba saka kowe aku jane mikir kowe iki melu wayangan iki suwe-suwe kaya edan di rumah. Ora Pak tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia apa? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketibanan cowek. Iso. Apa kok cenanangan arep nyindan barang kok sobo? Iya. Piye kok cenanangan arep nyindan barang kok sobo? Sindan ki cerdas ning petok aku nek ben dino ki. Rada stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngecat ya to. Ngecat kan lemari kok tak tutupi nganggo geloso. Kowe iki sinden viral. Heeh. Iya. Iki nek ana wong arani Elisa iki wis diarani bayar dhewe. Bayar. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Silakan bayar sekian kalau mau. Aku kok ngecat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngecat lemari tak tutupi nganggo apa tiker sing plastik kae. Terus tane cowek dhuwure. Nah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok iwakku ra njupuk coweke sithik ya. Goblok tenan. Tak buka ngene iki aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke gluntung. Goblok tenan tak pikir aku. Nah, saiki kowe lagi sadar kok asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Iya. Nek kon kehidupan sehari-hari aku sopek aku iya aku. Ya iya kok iya. Petok. Kowe berarti mau ketiban cowek. Nah yo teneh mono kelakon Sindan Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ora masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksudnya coweke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake ning koran-koran. Sopo sing iso njukukke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu ning nggonamu terus tak nehi muntuku. Iya, setuju lah kowe. Ya ngono ya. Oh iya. Oh kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, iya, Mbak Elisa. Injih, menika dere mangayu bagya dene dusun menika. Desa menika ambal warsa kaping 7.3. Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya meng kuwi tok dhek. panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yuswa ki umur. Piye to? Pinter terus. Iya. Saged Ayom. ayem tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandha saged tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya Pak? Ha nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak. Napa sing disade iso payu sedaya terus do adol-adolan apa-apa lemah didol entek-entekan. Oh iya bener. Oh ya pinter kowe Pak. Lah ya pinter aku. Sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan hidup sehari-hari pinter aku. Oh bener Pak Sel pancen pinter. Pinter kok pinter. Saka kadang krungune kentir lho kuwi. Pinter ya sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budhek ora bodhek. Bodhek. Nek bodhek iki. Bodhek iki godhek. Godhek iki godhek. Godhek. Nek godhek iki godhek. Coba bukaan sikilmu ana gudhike ta? Wah ya mulus padake nyo. Ki. Tuh mulus ya. Masa ana godhek. Kalu kuwi ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sa. Podang kuning malih. Sik, aku tak nyuwun izin karo panjenengane Pak Lurah. Iya. Aku arep nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Gawa surat to. Mau izin nganggo surat, nggo surat po kowe? Ora mung izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggawa surat, ora izin masuk sekolah ora. Iya. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku duwe. Tur iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat
sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh iya Mas Fajar. Ki ana siji Mas Fajar saka Piyungan ki wuta. Wuta ning kendangane apik. Lah iki kowe sing nembang, Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek takon nembang malah omong tekan ndi wong nuwun sewu wong cacat mripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok keluyane dhewe-dhewe. Iya bener. Dadi kok nek nganti kupinge ya luwih tengen, luwih ngono endi pancen. yaine? Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae. Oh iya, sandai ono brok. Ya iki luar biasa lho. Iki kiai adoh ning nek endi-endi mesti nusul aku. Ya. Niki caket mriki to Mas Fajar niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan. Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiri wa sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh. Iya, salangkah awas melompat Mas. Nah, iki yo dak setus yo disampar wae. Raden. Ya ana. Lewat kene awas yo. Ora nembang ya, Pak. Ngendang. Ngendang lali. Ngendang alon-alon Mas. Ngendang ya. Wah, aku aja dicegat dalan lho Pak Bes ya. Kowe kurang ajar. Piyaga tuwa idunake ndase iso sampar wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Pak Seno. Ya, bawani. Bawa bodang kuning ya. Bodang kuning, Mbak Elisa or karo Salaso dikendangi karo Mas Fajar. Salah satu Piyai tunanetra. Ya, ngono ya. Sinebut Sriune ngopo bodang kuning sing positif tak didalang ki. Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujute mung peksi. Ya nek kuwi mau sing tok jebut ki bawa Sriuning. Ayo mayangi mikir apa-apa ya. Iya. Kleru ki wis lumrah. Ije. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Mriki dereng lakoni. Isih tak mikir bareng tak lebokke. Lho, kok mintura sithik tak longi meneh. Ya. Mulane sok ana 2000-nane barang. 2000-nane dengkulmu jeblok kuwi. Ya makane. Ya sing Aku ora ming tanggo geguyon to. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngono wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Seno matur nuwun. Bareng dibuka 5000-an. Iya, ya ora apa-apa. 2000-an ana kaya kusiya. Nadyan wujud Bayar yoga 372. iya lho ketange tentenan durung ana receh 500 lepar wajan durung Ya. Nadyan wujud mung peksi Apa maneh wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke ngene no iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip ya selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan panca indriyane sing komplit tangan sikile sing iso mikir nganggo pikiran sing apik nek kon nyeni karo kon budaya malah kadang-kadang sok ngunekke budaya ki kuno budaya ki ketinggalan zaman. Ayo ajar ngendang, moh aku nek ora ngedrang ora iso. Ya. Kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu, bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati. Ku arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi.
Iya. Kok ngono? Lara atiku nak. Iya. Mula aja sok ngembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Iya, ngono ya, Mak. Iya, aja tok mengke, aja tok apa jenenge aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora. Penabuhku iki beda karo kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok wangi weng kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya. Ora sombong. Lah iki jenenge kesenianku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya, Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan, nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Seno menika kagem motivasi supaya kesenian iku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya. Mangga Mbak Alisa. Neno Alus manis tur merak ati neno wasawenggon kula goleki si podang kuning Epo bunga ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya Mbak. Ayo Mas Fajar siap. Iya. Iwa panengen ling ngendang. Ya di Walike kuwi. iya. Wong kutha iki nek ngendang malah nyemelangi lho. gak nyemelangi. Lah nek ra dipenerke kendange kene ro kene engko nek esuk awan plok. Ya ora lah. Oh, saraf motorik Malah kena ora ini dhewe to. Deng. Sing muni deng cangkeme ayo. Oh wis kenal. Kulung. Oh wes sampe Ya, mangga. sampe to. Esuk awan ning omahe ora grasa. Guyuran anggoleki sing tak sayang.
malah entuk jodoh lho jane. Jodoh piye? Wis sesuk nek aku wis mulai ora mayang. Hah? Sok kan wong Cakra Manggilingan kuwi jeneng laris terus dadi ora laris, payu terus dadi ora payu, ayu terus dadi elek. Ayo mosok Kuwi jenenge Cakra Manggilinganing kodrat mula siap-siap. Iya. Kowe Terus aku? rengkuh wae sik wajar kuwi sesuk nek aku mulai ra wayang kowe mulai ning prapatan. Iya ya, nek wis golek dolar ning. Ah iya kowe joget begijikan kae terus sing kendang fajar. Iya. Malah lumayan lho. Iya. Ya mentolo mendalange. Ya ngerti sesuk nek ra payu berarti saiki ne nabung kok sesuk pensiunan ngono carane aja kok sesuk ra payu njuk ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung golek simpenan sesuk ngenai pensiunan goyo-gone karo sindene ngono ngetoke jalan ki kaya cerdas wah teladan ngono lho Sik kowe iki omong apa? Iki tak rungokke ming. Loh, iya ngono kuwi. Ah iya. Lah nek wis dinehi anu to, apa jenenge kabungan to? Kabungan apa? Lah streaming. Streaming ya ora iso sih streaming sesuk nek misale kowe ra payu ya melu medhon dolare. Piye? Iya. Mangsane gampang ning YouTube. Aku kaya wong radong. Wis gak linggo, Mas. Oke. Ya malu. Matur suwun Mas Fajar. Ya. Ngendang tok sik ya Mas sesuk nek pentas ning liya nggon tak kon nembangnya iki Mas Fajar nggo. Wis kowe wae kowe sok ngelongi iki. Lho kok malah ngadeg arep tampani dhewe. Lho wis kene Mas Fajar. Iya. Atur suwun nggih Mas, sesuk nek pentas ning daerah Prambanan mang rawuh malih. Ya. Nek cedak-cedak Ngono ya Mak. iya. Wis kulino SMS aku Iya, chatting to. WA. Oh. Apa HP-ne iso dhek piye lho nulis? WA ono HP kanggo piyai tunanetra iki sono. Dadi nek dijine mejet huruf ngono, HP-ne muni A ngono. Terus mejetne muni S ngono. Mejetne muni U Ngono. Oh iki senengane lah. Ya, matur sembah nuwun Mbak Elisa Porkarus Alaso. Ya, luar biasa iki no. Iya, matur suwun wis kepareng ngaturake. Ayo monggo diteruske iki. Ngono ya. Ning nyuwun pangapunten Mbak Ayu sak menika nedeng boten saged joget amargi nembe halim muda. Hamil muda. Ya. Semelang nek apa mergo wong meteng enom ki nek ngobah banter ki ndak anu apa jenenge rahim kandungan iki sile cemandal ki isih rentang. Iya. Mula ora san joget sik. Ya. Apa diganti sing joget? Rasana ora apik joget dhewe menyanyi dhewe iki ra apik. Rasan joget ra wong meneng wae. Ya. Dibawani bajing loncat. Ana transferan yuk. Pinten? 300. Oh nggih, nggih kula ta niku. Heeh, mlebu rekeningku iki tak apa iki tak apa? Tak talangi sik. Iya. Aku nek karo sinden sing ora tau unek-unek ki aku ki bloko lima. Nggih, saking sinten mau? Saka pokoke iki dadak buka meneh kok ndak anu sih. Oh nggih, mugi lancar rezekine. Amin. Nggih, panjang yuswa. Amin. Ngono kuwi lho karepku sinden iki do demenake ngono kuwi lho. Bener. Sinden kok cangkeme kaya kernek. Ini Pak. Kaya apa wae ora. Nggih, nyampura ndedongake mboten. Oh iya kudu nek aku lancar rezekine kok ya lancar Nggih, rezekine. tambah no. Wis tak ndonga dhewe wae. Amin donga kok bayaran. Tak ndonga dhewe. Iya. Bawani bajing loncat. Nggih. Gunung. Iki sinten saya sing didongake? Wis ora gelem pisan. Wis do melu aku ndonga dhewe mawon, Mbak. Iya. Artine mak tenang. Iya. Iki cara Sunda nek ora tok artekke. Oke. Lah
saged napa, Pak? Lho aku nang Sunda pirang-pirang taun nih. Oh, pinten, Pak? Sadurunge dadi dalang biyen. Ana ta 3 taun aku nang Sunda. Wah, nggih. Suwe nggih. Suwe nang Cibaduyut. Oh, dodol sepatu. Ku gajul kowe iki kok. Lho, pripun? Ngaten Cibaduyut nika antene sepatu. Ya ora kabeh sepatu kok ya ana sawah barang apa. Cibaduyut kok mung kemblegan sepatu aja. Ya. Ya. Gunung Galunggung kapungkur. Di belakang Gunung Galunggung. Oh iya. Neng mburi, kapungkur ki neng mburi. Oh. Gunung meneh. Sumedang Ketunjang. Gunung Galunggung ki jejer karo Gunung Sumedang. Oh. Napa jejer nika? Jejer loro. Lah kok jejer napa? Ayo wis nggone nang kono kok kon mindah. Nggih ampun galak-galak. Ora ya wong aku nggenake Gunung Sumedang karo Gunung Galunggung. Oh. Jejere niku jejer ngiwonengan apa maju napa ngisor ngisor dhuwur. Aku dhewe urung nggenake no. Iya. Dereng nate mrika. Durung ning wis ngerti nek petane Gunung Galunggung Gunung Sumedang ki jejer. Kaya Merbabu karo Merapi. Iya. Kaya Sumbing karo Sindoro ngono kae jejer. Terus kalau ana sing flu marahe. Ngerti lek ku ngartekke cara Sunda malah flu dadakan. Terus Telaga, sak tengah Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki ana telaga. Heeh. Sangkawayana di sekitarnya. Oh iya. Sak kiwa tengening telaga. Heeh. Yes. Rembecik di tengah gua. Rembecik tetesan air saka stalagmit. Apa? Stalagmit. Oh, salah. Stalagmit ki watu sing lancip nang nggon gua kae lho. Oh, nggih. Suarane tes ki rembecik. Ten dhuwur napa ten ngisor? Nang dhuwur. Oh, nek sing ten ngisor? Nang ngisor ya krakal. Iya. Aku nanti jenenge ning stalagmit ki rembecik di tengah gua. Kricik-kricik swara banyu temetes saka dhuwur tekan ngisor. Rembecik di tengah gua. Terus Junjungan. junjungan ki apa? Junjungan ki ya dadi ya wis pokoke sesembahan. Oh, heeh. Pokoke artine sesembahan dadi rembecik swara banyu ning jero gua terus sesembahan terus kesi kek tak aterke Joko. Ulah pundung tulis sungkurulan sungkan. Apa mak rada angel. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Bulan pundung ki bulan pon. Lah kok ana pasaran bareng? Menengo sik tok iki mikir e padake. Oh, nggih. Bulan pundung tu disungkur nek pas sasi pon ki aja lunga. Ndak kesungkur kuwi tiba. Ulan sungkar. Ulan ki adine sungkar. Oh, Sungkarman. heeh. Lah Mbak Yune sinten? Sungkarna. Terus tak ki didemek, di ki gedhi. Ah, Dadi aja pisan-pisan didemek kok ndak gedhi. iya. Niku napa e? Tak di. Lah nggih. Tak ki demek cara Sunda ki. Demek napa? Ya mbah aja didemek ning ndak gedhi. Tak di. Terus Biasane nek didemek gedhi niku napa nggih? ayo ora ngerti aku. Apa ya kira-kira kaya nganu kae apa jenenge iki? Iwak brontak lho ning laut kae lho. Iwak brontak. Heeh, kae nek dinaiki daratan didemek puk ngono mau plembung. Ha kuwi tek di iwak brontak. Ngapa tin kowe melirik matane? Terus
Teyan. Iya. Teyan ki. Teyan. Kere apa ya? Kudu. Terus Tarim. Tarim. Jeneng wong kuwi. Oh, Tarim niku jeneng wong. Heeh, Tarim ki sing lanang sing wedok Tariem. Oh, niku napa Kakang Adi? Kakang Adi. Heeh. Dadi sik Tariem ki aja demek nggone Tarim ku ndak tek di. Kok rumangsaku ngawur to Mak suwe-suwe. Wong aku ya ora paham basa Sunda kan. Lah jarane nate ten pundi? Jawa Endi? Barat. Aku ning Jawa Barat ki malah mangkel kok. Lah keng napa? Wong Jawa Barat wong Bandung ki wonge atine iso maca karo wong liya. Oh. Aku neng pasar tuku pelem ki yang liwat ngarepe wong ki mangga mang. Loh kok ngerti ya aku. Meneh aku ndonone tuku pelem meneh liwat ngarepe wong mangga Bang. Ngerti aku terus bar kuwi tuku salak. Dhek muni mangga Bang, du salak aku ya. Mangga ki monggo. Oh iya. Terus neng toilet ya kewirangan. Lah Lah iya Lah didodok wong Bandung. Mang, atos. Aku bingung, aduh harus jawab apa iki aku. Mang, dok atos. Aku ya bengok, ora encer aku ya. Bol mang atos ki wis, atos ki wis urung ngono lho maksude. Wo tak kira nek takon nggon aku. Heeh. Tapi jenengan nek pun atas wis. Wis. Oh ya aneh-aneh ora. Cah meteng enom omongane ora glanyaran. Ya. Tarim. Tarima raga wayana. Tarima ki nampa, raga ki ngarani, wayana ki sakabehe. Oh. Ragane sakabehe ditampa. Terus Ngancik. ngancik. Ngancik ki. Ayo ngenciki ngono wae. Ya. Ngancik di negara Di negara. Ya, mangga. Ya diaturake. Tembang bajing luncakno. Ya monggo. Ya.